Mengudara lur, mengudara. Ya, kita pernah ya. Walah angine kuwat di marai kae. Kae. Halo. Mau buat mabit ning kono. Tapi ya aman dengan selamat kae. Kae. Walah parane nang Yogja kae. Walah rame caci cilik padha ngiter kae. Wong balon wis teko meh teko ngendi Sumoroto lagi arti iki teko kene piye kae. Alah kelarake tok men. Ireng cuwilik mentik lho. Halo. Alah lajan sambo cilik arek. Kita apa ora? Halo. Cuwilik. Halo. Kuwi cuwilik kuwi. Alah jan lipe pol kuwi.